Oke, kembali lagi dengan Mas Gareng mancing. Cerita dina kieu nyong mancing rawa bendungan Cilacap ora tunggon karo sing wingi ya lur ya. Ayo gue lur semoga cekapol. Lagi ceritanya ana wong jaluk sepilna rangkaiane lur. Lagi rangkaiane lur patus 615 karo 16. Gede-gede banget ya lur ya. Menuli gede iki lur. Tapi bohong. Lagi ceritanya iki anu kalur patus 65 karo 6 iki lur. Iki rangkaiane kayak iki lur. Oke lur, langsung bae lur. Iki esen bumine cek lalen diwok-wok diucek-ucek campur nah iki ora kesuwen langsung tek ontalna lur. Banyune apik banget lur, kayak banyune jan angine ora sepoi-sepoi lah, ora pati gede iki lur. Lagi nya ceritane iki ana wong lur gede banget lur, ora patut lur kira rawa bendungan Cilacap iki lur ya. Ura yang semen lur gue, capi tetok berkaya tanganku urut si dawa tangan gue mbok iki kaya nyapi kupingnya bolong. Oke lur langsung bae lur yang mancing lur. Dilala ya lur ya iwake dipangan ya lur gitu telang. Yo kowe iyalah dah dilala kok ucul lur lagi ceritanya malam awane udan iki lur. Walah jan. Walah paten malah udan iki lah jan iki lumut sedek kolit iki malah udan lagi ceritanya malah yang dina-dina gak kasang kosong iki garing ora garing iki lur lah jan gabul bae ya lur dah apa kepriwi ya lur ya lah jan. Walah jan walah jan buang bae lah. Lagi yang ceritanya tak apa ceritanya tak tunggu nih bae sampe uli lur ki barudan iki lur. Oh wis utak-utik ngalur iki bingung antara kali tak sanggah wis tak apa karena panas tak junjungnya apa bae iki lur. Lagi ceritanya nyong kasu banget karo iwake lur. Tak panis kepel iki lur. Sekepel iki lur kasih tak pres-pres kepel bae lho iwak ora mangan iki lur. Walah jan iki lur. Sekepel lur lah. Jan iwak kon marem iki lur, mangan gede iki lur. Lah wong ket wingi gabel bae lah ya lur ya. Iki langsung peng bleng. Walah jan kesuwat aku yakin lur. Walah jan. Walah ceritane iki nyong wis bali ya lur. Bali ku delala ku pas bat udan ya. Nyong tuku nasi padang ya lur ya. Lah wong iwak ora mangan sing mancing sing mangan kan cot iki lur. Udan-udanan sidane nyong baline iki lur. Walah jan udane gede banget ya lur. Lanjut kasih maning ya lur. Mancingnya. Assalamualaikum.